Dipun aturaken dening panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Nur Abidin. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panjenengan dipun aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi auha nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi ayyattabi'a millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-qail man aslama fakhtatin. As-salatu wassalamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allah ta'ala wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Shadaqallahul azim. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, katur wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ustaz, para hujjaj, para hufad, para sesepuh bini sepuh sedaya ingkang kawula mulyakaken. Al Mukarram Rama Kyai Haji Khairuddin, Al Mukarram Rama Kyai Mustamir, ugi para kiai lan asatidz sedaya rahimakumullah, para bapak ugi para ibu, hadirin hadirat sedaya ingkang kawula mulyakaken. Panjenenganipun sahibil hajah Bapak Najatul Manan ugi Ibu Solihatun lan putra Al-Mukhtatin Alek Ahmad Al-Ghifari ingkang sesarengan kita tambahi donga pangestu lan ingkang sesarengan kita hormati wonten ing kaludhangan dalu menika. Kepareng kula ngaturaken mau'idhah gegayutan kalayan walimatil khitan ingkang dipun leksanakaken sahibil hajah. Saderengipun kathah matur sepisan kawula nyuwun pangapunten dhateng sahibil hajah lan para bapak menawi sowan kawula niki dalu sajak telat keranten perjalanan kala wau wonten ing Jogoloyo ngepasi malam Ahad utawi malam Minggu ramene ten kene kawasan Grebeg Besar pundi Tembiring ngantos marginipun nguyel lan mlampahipun kula mboten saged lancar sepisan. Kaping kalih klitheh pancen mboten koyok desa kawasan Karangtengah, sebab cara Karangtengah jam 09.00 niku khotaman Quran bocah sing disunat niku dereng rampung. Ten klitheh rupanya jam 9 mpun bakda ramah tamah. Tapi pancen kula panjenengan sedaya niku kathah-kathahipun menawi urusan ibadah lan urusan ilmu sajak sami kepengin
cepet enggal rampung. Tapi menawi urusan gawean, pendamelan lan pekerjaan niku keinginan kita suwe ra barbar, bayarane ben terus lumintu. Ngoten niku daerah wetan pun rata. Mbah daerah kulon kene piye ngono iku? Nah niki dalu kula saged pepanggihan leresipun wau umpami mboten ngaji nggih mboten dados napa. Sing penting pun saged pinanggih para sedulur ten mriki. Tapi kedah menyampaikan mauidhah mula niki dalu insyaallah kula aturaken mauidhah hasanah gegayutan kalayan walimatil khitan. Sawetawis sami kersa sabar ngrantos nggih. Insyaallah enten manfaat lan faedah lan muga-muga walimah niki dalu dipun tampi dening Allah migunani manfaati lan maedai kagem putra ingkang dipun khitan ing tembe muga Allah ngersakaken dados putra ingkang soleh lan alim, putra ingkang sae manahe kelawan kisenan tata krama lan putra ingkang kisenan akale kelawan ngilmu, ngalim lan soleh niku dados harapanipun setiap tiang sepah. Kita dipun rawuhaken kasuwun tambahi donga pangestu, muga-muga sinembadan wonten ngarsanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, monggo kita tambahi syukur. Tambahi syukur dhateng Allah kanthi maqalah hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Allah maringaken kenikmatan kathah dhateng kita, kawelasan jembar dhateng kita. Niki dalu sahibul hajah saged ngleksanakaken walimah. Kula panjenengan sedaya saged ijabatu da'awah. Sami-sami ndereki perintahipun Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimah niku enten ingkang bersifat suka lan wonten ingkang bersifat duka. Menawi enten anggota keluarga ingkang meninggal, jur slametan 7 dina, 40 dina, 100 dina, 1000 mendak niku dipun wastani slametan duka. Tapi menawi enten putra dikhitan, anak dinikahno, ngeten niki pun wastani tasyakuran, slametan ingkang sifatipun sukacita. Slametan ingkang sukacita utawi dukacita rupanya ada satu inti saking pelaksanaan. Nopo rupane? Ad-du'a, donga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Susah ya ndonga, slametan bungah urusane ya ndonga. Mula Pak Manan niki ya nyuwun tambahi biyantu kita wonten walimah niki nyuwun tambahi biyantu donga. Muga-muga anak ingkang dipun khitan niku bener-bener dados putra ingkang alim lan soleh. Niku harapan. Nek soal sunat marine saiki arang-arang didongakake wong pancen wong sunat sakniki niku marine cepete sakpore. Ora kaya kula sampeyan sunat tahun 60 tahun 70 niku nganti sasen-sasen lagi mari. Bejah sakniki niku sunat ketok Senin ya Kemis wis iso playon. Ketok Kemis Senin ya wis wani bal-balan. Nek zaman rumiyin yi khairun yitamir mesti kemutan. Sing do sunat tahun 60 70 niku 60-an ngoten sunat marine iso rong sasi. Wong malah nek bar diketok sarung terus dicengkal nganggo apa kae. Menjalin apa nek ana nek ra ana ya nganggo sepet tah apa sing penting ora kena sarung. Ngoten niku obate tak eling-eling mung obat bubuk putih nika. Ngoten niku isih kon kungkum ning kali barang. Eling para Pak Tamir. Kon kungkum ning kali cucuki wader cilik-cilik iki iso cetil-cetil piye ngono rasane. Gak mari-mari biyen. Sakniki mula urusan walimah khitan
wis jarang mendoakan supaya lekas sembuh, jarang. Doa sing muncul muga-muga dadi anak alim, muga-muga dadi anak soleh. Terkadang temriki nggih ditulis niki, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Ora ono Pak kata-kata semoga lekas sembuh, soalnya marine cepet, ora koyok kula sampean. Lah niku ngeri melih zamane Nabi Ibrahim niku kira-kira marine ndung sepiro suwene. Li khairon niki nek bikak ten ngene kitab Syarhil Muhadzab waruwiya annahu tatana bil qudumi, dan diriwayatkan sesungguhnya Nabi Ibrahim itu khitan bil qudum. Qudum niku ayil faksi. Faksi niku tegese gaman sing dinggo mecel kayu. Niku nek cara klitheh jenenge ya perkul. Mula kula maca kitab niku rada mumet sithik iki waktu niku. Sebabe napa? Kok iso yo ngethok dhewe gamane nganggo perkul, sing ngarep dikethok kanthil ning awake dhewe. Iku nek cara bayangan teknis ata-ataane nganggo watu. Iku nek teknise mestine watu sing nggo ata-ataan diselehno sik, gaman sing arep dienggo ngethok disiapno ning sisehe, barang sing arep dikethok selehke ning nggone ata-ataan watu mau. Teknis ra ngoten to niki. Nek empun semeleh gaman niki dicekel nggo tangan tengen, perkul kuwi gedhe lan abot mesti terus diangkat. Nembe dipun ketokno. Lho kula mikir sing diketok lho kok ora ngaleh nggon. Sampeyan pikir wis jan. Apa Pak masalahe kok sing diketok ora ngaleh nggon niku apa masalahe? Kok iso manut men? Ngoten niku nek kula tangkletke ana sing muni ditaleni. Salah. Jebul kula gagas melih enten hadis. Manusia itu semakin dekat dengan kiamat, maka tinggi badan dan besar fisik semakin berkurang. Nek sakniki kula sampean semene gedene awake, semene dhuwure awake, biyen ora semene. Besok saya cilik melih, semakin dekat kiamat semakin kecil, semakin pendek. Nah, mula panjenengan menawi zarah wali biyen, wali songo, jan pirsani makome mesti dawu 4 meter. Apa kira-kira piantune dedeke padha kula sampean terus digawekno makom 4 meter sing gawe moh Pak. Nggih, sing duduk wat moh. Niku maknane wong biyen niku nggih pancen dhuwur, gedhe. Niku to nembe para wali. Lah napa melih jamanipun Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Oh, kula lajeng memahami, berarti Nabi Ibrahim biyen ya ora padha kula sampean. Nabi Ibrahim biyen berarti gedhe dhuwur. Karang gedhe dhuwur mesti sing arep dikethok ya cethone kaya ngono. Nah, mulane diselehno watu ya ora ngaleh nggon. Lah nek sing diselehno watu nggone sampean ngetok dhewe, wah ya wis ilang. Soale cetha nek ngene sampean ki mesti selehke wae angel. Selehno mawon angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki syukuran. Soal kawontenan syukuran ana udan. Panjenengan Pak Manan ora usah cilik aten. Sebab pancen Allah niku nyimpen ing antarane ada 5 ilmu yang tidak diketahui oleh orang lain. Jan waca wonten surat Luqman ayat akhir. Innallaha indahu ilmus saah. Hanya di sisi Allah yang tahu ilmu tekone dina kiamat.
Sok kapan niku mboten enten sing ngerti. Sing ngerti namung Gusti Allah. Kanjeng Nabi mawon mboten ngerti. Paling ngertine ya sok kiamat dinane Jumat. Sok kiamat nek wis meh teka ana tanda-tanda. Ing antarane siji yataqaraba zaman, waktu dirasakno rasane cepet banget. Agek ndek kapan bodo wis meh bodo meneh, agek ndek kapan Senen wis Senen meneh, agek ndek kapan nyunatke sunat saiki wis nyunatno, agek ndek kapan nikah saiki wis wayahe nikahno. Waktu cepet mbon krasa dereng ngoten niku. Sampun nggih? Nggih. Niki nomor setunggal. Sing ngerti namung Gusti Allah. Kapan hari kiamat? Yang kedua, wa yunazzilul ghais. Tumurune udan. Ngoten niku sing ngerti nggih Gusti Allah. Ngene iki ndek awan ya ora ngerti, lek manan sampean gak ngerti engko bengi udan tara ngono kuwi ora ngerti. Malah wis diusahani werna-werna ben ra udan. Engkaji Tohirin ki ya sabarana rene. Menawa ya wis ana sing diuncal-uncalke ning payon barang. Wa yunazilul ghais. Ning pancen panjenengan ora usah cilik aten. Nek menungso ngono duwe kekarepan, tapi sing wujud lan muncul iku kersane Gusti Allah. Lah kula manusiawi tiyang ngene kula niku panenan wayahe Juni, Juli, Agustus niki diprediksi kali BMKG memang banyak hujan sebab posisi bumi dengan matahari itu sangat jauh, melebihi 3 bulan sebelumnya. Jauhnya matahari dengan bumi itu meningkat dari sebelumnya sampai 60%. Jadi nek sadurunge Juni kae antarane bumi karo srengenge kuwi kira-kira 90 juta kilometer, mulai ngarani BMKG, mulai Juni sampai Agustus niki fenomena Abeliano. Jarak antara bumi dengan matahari itu mencapai jarak 156 juta kilometer. Mbah le ngitung piye aku ora ngerti. Aku maca tok iki kaya ngono. Akhire udan dadi gampang, cuaca gampang atis, terus dampake gampang kena pilek, gampang kena lara mripat, gampang kena watuk. Solusine tingkatke imun tubuh kaya nalika musim corona. Ngoten niku jawaban keterangane. Mulane saniki Jawa ora apa-apa. Manusiawi umpamane ning ati rada piye. Mun tiyang ngene kula niku panenan wayahe Apeliano nih. Sasi wingi kali niki nggih nembe rampungan. Ngoten niku menungso panenan gabah akeh muni alhamdulillah, panenan iki ora kaya wingi-wingine. Meme gabah rampung, ana mendung teka. Wonge atine ya kronto-ronto munamuni, Pak. Wah, rampung lae ngeler kok mendung teka ora ngenaki wong. Padahal sing nekakno mendung ku Gusti Allah. Akhire maneman yen gabahe iku kudanan, entasi kabeh niku gabah temoto ten gene emperan. Jebul mendunge ilang. Srengenge ngetok. Ya ora syukur. Wonge ya malah ndodro le muni. Napa le muni? Lho, temenan to ngangeli tok ya. Wis kadung dintasi malah ra sida udan. Lho, sing nyingkirno ya Gusti Allah, ya dianggep ngangeli. Akhire wektu isih awan kondisi panas dintokno meneh diler meneh niki gabah. Lho rampung lae nyeler, mendung teko spontanitas, udan mudhun derese ora karuan. Wonge kok iso nesu. Iso muni ngene. Alah mau dintasi ra sida udan. Mandar diler meneh ki malah udan derese kaya ngene. Rasantasi pisan ben kapokmu. Jajal. Lek ngoneni zat sing nekakno udan lan sing nyingkirke udan ki arek rasantasi pisan ben kapok. Ya Allah. Lho Kang Manan,
Niki sampean pun ditata atine. Wong urusan banyu dan teko iku justru ngemutno kula sampean. Siji, banyu dan iku selalu toyone mengikuti goleki tempat sing paling lendok. Banyu iku mesti goleki tempat sing paling rendah. Iku artine kula sampean dimutno kalih pangeran, kon ningkatno sifat tawadhu, kon nyingkirno sifat takabur lan sombong. Ji. Nomor kalih, banyu niku selalu mengikuti bentuk wadai. Wadai botol nganut bentuk botol, wadai ceret nganut bentuk ceret, wadai kendi nganut bentuk kendi. Nanging banyu ora tahu nglalekno rasane. Rasa air itu apa? Tetap menjadi pegangan teguh sekalipun bentuknya mengikuti seluruh wadah yang ia tempati. Leres ngoten nggih? Berarti kula sampeyan anane udan iki diemutno, kudu dadi wong sing pinter beradaptasi, pinter penyesuaian. Ojo selalu menangno egone dhewe. Ngaten, kula sampean sing ijedo ning kene ngeten iki cara kula ngapresiasi sampean. Wong ndek mau wae bar pengamalan Pancasila kok. Giliran ngenteni suwe sithik wis ora betah. Niku pengamalane berarti semu. Lho, sampean tahlilan niku pengamalan Pancasila lho niku. Tahlilan niku pengamalan Pancasila. Pertama, sing diwaca surat Ikhlas. Surat Ikhlas itu berbicara tentang ketuhanan. Berarti pengamalan sila yang pertama, ketuhanan yang Maha Esa. Nomor kali, tiang tahlilan niku mboten enten seleksi. Tuwa kena melu, nom kena melu, lanang kena melu, wedok kena melu. Iso apal tahlil kena melu, ora apal tahlil yo kena melu. Ora ana seleksi. Kowe ra apal mulih ra kena melok. Kowe wedok mulih ra kena melok, mboten. Sedaya pikantuk niku jenenge nguwongake wong. Berarti kemanusiaan yang adil dan beradab. Niku sila kedua pengamalane. Mungkin lek tahlil macane padha kabeh. Imam mimpin, jamaah nderekno. Bacaane padha, kompak, seragam. Oh, niku berarti pengamalan sila ketiga, persatuan Indonesia. Saderenge tahlil do dirembuk. Iki engko sing ngimami sapa? Nek sing ngimami Tamir sing donga ya khairun. Nek sing ngimami ya khairun sing donga ya Tamir umpamane. Niku berarti pengamalan sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Rampung tahlilan diaturi unjukan, kayak ngombe, kayak cemilan, kayak mangan, mulih gawani berkat. Niku berarti pengamalan sila kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lho ngeten iki. Jadi pengamalan Pancasila. Kulo sampean mula niki wa yunazzilul ghais mbon Kang Manan ditampi kelawan rena ing penggalih. Muga-muga menika pengemut saking Allah kangge kita ingkang sami rawuh, ningkataken tawadhu, nyingkiri takabur lan bakal dipun mulyakaken Allah sesuai hadits Nabi, man tawadhaa rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Amin Allahumma. Nah, nomor kalih niku sing dirahasiake kali Gusti Allah. Nomor 3, wa ya'lamu ma fil arham. Ilmu tentang janin yang ada di dalam rahim ibu, apakah itu laki-laki atau perempuan, itu juga ilmu yang dirahasiakan oleh Allah. Sekalipun sakniki pun enten alat USG tapi tidak 100% menjamin untuk mengetahui jenis kelamin janin. Buktinipun
Pak Lek kula Lek Kiai Farihin Gayang pisanan kali Yai Khomaidi Naruan Kragan Rembang, Pak Dini Gus Bahaudin Nur Salim sing sakniki terkenal Gus Bahak viral nih pikantuk Gus Ghonim putranipun Yai Khomaidi, sepupu kakak sepupunipun Gus Bahak. Rikala putranipun Pak Lek Farihin badhe babaran sampun beberapa kali di USG pada umur janin di atas 4 bulan pun berkali-kali hasilnya menunjukkan janin niku wedok. Nganti Gus Ghonim pun ngendika kalih keluarga, kalih Mbak Ayu lan Nadi, kok nek anakku PO kowe wis momong kowe, aku iki kepengin lanang, tak USG kok metune wedok. Menurut petunjuk USG, rupanya Allah berkehendak tidak sama sebagaimana yang ditunjukkan oleh alat USG. Waktu niku malam kelahiran kula tasih ten Gayang, wong ngepasi hajatane adi kula, ya sunatan ngeten iki. Bakdo maghrib ditelepon nek badhe babaran, kula bidal kali Lek Farihin, kali Lek Maslihah garwane, kali rencang kalih budal ten rumah sakit Rembang. Dugi mriko babaran estu, metune janin bayi ternyata mboten wedok tapi lanang. Padahal alat USG menunjukkan iku bayi wedok lan wis berkali-kali dicek ngangge alat USG. Mula wa ya'lamu ma fil arham, kula pun pikantuk bukti bahwa janin itu berjenis kelamin laki-laki apa perempuan saat masih fil arham, rahasia Allah yang tidak diketahui oleh orang lain. Ngeten, siji dina kiamat, loro tumurune udan, nomor telu jenis kelamin bayi tenggene arham. Nomor sekawan wama tadri, kulo sampean ora arti apa ora arti napa sesuk la apa ora arti lan ora arti napa kulo sampean besok matine ning ndi sebabe apa wektune ya apa. Mula nek niki keadaan udan mboten berarti walimah ora ditampa Allah, tapi udan niki justru dados pengadem-adem, pertondo lan pengingat kagem sahibil hajat ugi panjenengan bakenipun ayo anak kita usahaaken kelawan lahir batin supaya dados putra ingkang duweni tata krama manahe, duweni ilmu ing akale, aman donya lan akhirate. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo disurung kelawan sholawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo salatullah mullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salah satun laisa laha nihayah
salasatun laisa laha nihayah al-amanu was-sihhatu wal kifayah al-amanu was-sihhatu wal kifayah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga nak Mas Bagus Alek Ahmad Al-Ghifari dipun kersakaken Allah dados putra ingkang aman. Ngeten, saniki anake ben do aman. Mula Bu, anak saniki kudu diwaspadai ingkang estu, kudu ditamatake ingkang estu, diawasi ingkang estu. Kula matur ngene, wong wedok-wedok soalé wis do salah pengawasan. Anak sing ora mandiri lunga ado mulih rung ro dalan weteng ngeleh rung iso golek pakan ora do diawasi. Mula pirang-pirang tengah wengi deh kluyuran anak sing kudune turu ning omah nih. Stadion mini sing tukang bersih-bersih niku setiap esuk nemokno kondom ya Tamir. Ora kurang sangka 40 kondom. Niki laporan saking Polres, kula ngerti. Siapa itu yang gunakan? Anak dora diawasi sing durung mandiri. Giliran pakne sing wis gerangan malah diawasi terus. Ana apa ora? Ya sampean korbane. Lho pakne sing wis gerangan lunga ado mulai ro dalan weteng ngeleh iso golek pakan malah diawasi. Mulai ke dalon takoki bar mampir kondi. HP gembledak bukai ana nomere sapa wae. Padahal wong lanang iki akale songo nafsune ji, wong wedok nafsune songo akale ji. Nek mung arep ngakali sing wedok ra kurang dalan. Apa nek kenale Sumarni mengko terus ning HP catetane ya Sumarni. Ora Bu, ngono kuwi nyatete Sumarno. Kenale Sumarti nyatete ya Sumarto, kenale Suharti nyatete ya Suharto. Ngoten niku sampean po iso arep ngecek arep neliti. Mung sampean buka oh jenenge lanang kabeh. Ra artine ada nama-nama yang huruf belakangnya menjadi acuan untuk kewaspadaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula dongake muga-muga al-muqtatin putra ingkang dipun sunat dados putra ingkang aman saking gejolakipun jaman. Nomor kalih muga dados putra ingkang sehat. Lan akhiripun tiang sepuh dados kecukupan saged ngupeni gula wentrah putra senajan kelawan pembiayaan ingkang kathah. Contoh koyok pelaksanaan tasyakuran khitanan ngeten iki. Tasyakuran walimatul khitan, apa sampean kira ngeten iki enteke sithik? Mboten kira, niki enteke akeh. Mung kula takok kali Tamir acarane apa wae to yi lho, bengi niki pengajian, sesuk barungan. Sesuk bengi dangdutan, tek pira ngono kuwi. Mulane kiyaine dokokno sing ngawitan, wong ngawitan ki lak percobaan. Geden-gedenane sesuk bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak ingkang kawula mulyakaken, bakenipun khitanan niki dalu ingkang dipun walimahi, muga-muga dados khitan ingkang munculaken hikmah kanggene putra menika. Napa to khitan niku? Secara definitif khitan niku qatul kulfati hatta
tangkasifal hasafah, memotong kulit penutup kelamin laki-laki sampai hasafahnya kelihatan. Niku cara definisine ngaten. Siji, kudu ana syartul qot'i, kudu ana memotong. Mulane saiki ana model Pak, sunat karena tuntutan seksualitas. Lho niku modele ana ora diketok. Dan kota-kota besar iki ora diketok lek. Ana sing modele iki digulung mangke nek empun dugi batas kota mriko. Ngertos mboten batas kota sampean? Nek wis tekan batas kota semprot obat. Niku karepe napa ya khairun ngoten. Galengane ben gedhe. Soale pacul pleretan kuwi to nggih. Pacul pleretan ki nek galenge gedhe nggo tamping. Wah, marem niku. Nggih, marem nggo tamping niku. Kudu ana syartul qot'i, syarat memotong sampai hasafahnya kelihatan. Hasafah niku nopo? Hasafah niku nggih. Nah, hasafah niku nggih hasafah. Wis pokoke kae hasafah. Lah khitan niku rumiyin ingkang miwiti boten Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Sekalipun yang viral khitannya beliau Nabi Ibrahim. Tapi di dalam kitab Qissatul Anbiya diterangkan bahwa manusia yang pertama kali berkhitan sebenarnya bukan Nabi Adam, tapi Nabi Allah Ibrahim. Bukan Nabi Ibrahim, tapi Nabi Allah Adam alaihi salam. Jadi wong sing sunat pertama kali niku Nabi Adam. Napa Nabi Adam biyen sunat? Niku krana faktor nazar. Jadi Nabi Adam kalau Ibu Hawa teng swarga gak oleh nyerak-nyerak wit khuldi wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadz zalimin. Iblis nyerak dam sampean nancen gak oleh nyerak, mula redaksine wala taqraba. Larangan itu ndak boleh mendekat. Tapi nek mangan wohe oleh. Iblis poleng. Kowe nek nyerak ancen gak oleh, nek mangan wohe oleh. Nabi Adam nggih wektu niku sempat komplain. Lah aku nek mangan lah ya mesti nyerak. Jawabnya iblis, mboten, sampean iso mangan tanpa mendekat pohonnya. Kayak wong kene mangan jeruk rak ya ora usah nyerak jeruk. Mangan apel ora usah cerak karo wite apel. Nabi Adam tertipu daya. Diundohno karo iblis, gawa nyerak ten tempate Nabi Adam. Didahar kali Nabi Adam. Nabi Adam dahar setunggal mandek ten gorokan niki dadi kala menjing. Mula sing duwe kala menjing niki wong lanang. Wong wedok ra duwe to, Bu? Ra duwe. Sing duwe kala menjing wong lanang ten gulu niki lho. Lho. Jakun kala menjing. Niki aja keliru ngarani lho, Bu. Brenjul iki jenenge kala menjing. Aja kok arani kala jengking. Kala menjing. Mulakno nggone wong lanang niki nek digramaki brenjul. Soale ana kala menjinge. Lho brenjul. Brenjul. Bu. Ngene sampean nek digramaki brenjul mboten? Iso brenjul kula. Sampean gramaki niki ngendi ah? Ibu Hawa dahar kalih mandeg dodo tengen lan kiwa. Wong lanang syukura nyang Allah, semono uga wong wedok. Jujune mbiyen Nabi Adam dikersakno dahar kalih, dahar setunggal. Coba bayangno umpama Nabi Adam dahar 8. Sampean gulune pating penyonyo. Wong wedok syukura untung Ibu Hawa dikersake dahar kalih. Bayangno umpama dahar 3. Ndung sing siji mungganing bathuk ngono piye lae nutupi. Ngemiki anak ayo le ngene. Elek banget. Nah, krana niku Nabi Adam diturunno lan Ibu Hawa teng bumi. Posisi Ibu Hawa teng Jeddah akhire, posisi Nabi Adam teng India tanah akhire dadine. Lah waktu niku Nabi Adam nadar sebab terpisah karo istri, nadare ya Allah kalau engkau berkenan mempertemukan kula kali istri kula Hawa, estu kula ketok sebagian anggota badan kula. Nadare ngaten. Dipertemukanlah atas kehendak Allah wonten Bukit Rahmah.
nek do ziarah ten mriko krana haji utawa umroh ana kegiatan ziarah ten Jabal Rahmah sampean neruh monumen Bu ten mriku enten Tugu. Nah niku monumen pertemuan Nabi Adam kali Ibu Hawa. Kemudian Nabi Adam melaksanakan nazar memotong sebagian anggota badan. Delalah dikersake Allah Nabi Adam ora milih driji tangan. Padahal driji tangan 10 umpama diketok siji je 9. Nabi Adam ora milih driji sikil 10 potong siji ya ije 9. Nabi Adam kok iso pinter milih. Sing dipilih niku delalah driji sing diwian ora ana kancane. Bener lho Pak. Ya pinter milih to niku. Sing dipilih niku driji sing dhewean ora ana kancane. Lan delalahe bar dikethok niku iso dadi lan pantese bar dikethok iso malih wapi. Iki nggone Alek wis dikethok apa durung iki? Mpun, ya wis apik. Umpama iki nggone Alek urung dikethok terus dijejerno karo nggone Kang Manan. Lah kalah adoh. Dadi sebab indai lan dadi sebab landepe. Berarti ketok iso marai landep. Buktine napa kok marai landep? Nabi Adam kali Ibu Hawa niku putrane kathah. Niku lahir sak badane khitan. Pinten putrane Nabi Adam? Enten riwayat dawono swidak. Enten riwayat dawono 8 dosa. Enten melih riwayat dawono putrane Nabi Adam niku 100 kalih dosa. Setiap babaran mesti kembar damprit lanang kalih wedok. Nek 120 berarti 60 kali bersalin. Masya Allah bayi kok ping swidak. Wong klithik agek bayi ping 7 ngene tanggane do gembar gembor. Nggih. Bayi ping swidak. Iya wong nenek moyang awal keberadaan menungso. Semono wae bareng wis nglumpuk akeh menungso donya iku iso entek kabeh kok. Kejaba sing numpak praune Nabi Nuh alaihi salam. Niku menungso sak donya telas kabeh niku. Sing ijeh mung sing numpak praune Nabi Nuh. Waktu niku penduduk donya setelah asat namung 80 wong. Ya sugih ra karuan to iki. Donya kaya ngene ambane, bumi kaya ngene ambane. Niku mung dinduweki wong 80. Niku setelah Nabi Nuh mentas sangka banjir bandang. Lah wong 80 kuwi terus do nikah itu siji lan sijine iso wakeh meneh saiki ke uyel-uyelan meneh kaya ngene. Nganti toang mawon wis meh do mepet entek antarane kampung siji lan sijine. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane ndengerane ana corona terus ana sing prediksi iki ngelongi jumlah menungso. Mulane iki engko sing mati akeh, tak titeni tenan apa ora. Jebul alhamdulillah sing mati kok ora pati yo akeh. Lho ora pati akeh lho iki wong sak donya paling mung pirang juta. Kula yo munamuni alhamdulillah sing mati ra pati akeh. Kok ngono yo iya heeh soalé wong-wong do gelem udut aku muni. Lah iya to. Lah ndek ngenane sing do mati kena corona kuwi delok jutaan wong sing mati, iki dak ana sing udut kuwi aku muni. Tapi nek sing gelem udut tekan dina iki jedo urip kok. Sing do gelem udut tekan bengi iki jedo urip kok aku muni. Ya Allah, ayo Pak mula karo udut waya udan ora udut. Nek udute entek ya gen dintokke meneh karo Kaji Tohirin. Wah gathuk nek ra udut ki anteng. Mbah ya khairun mbah setuju mbah ora usulku ngene iki aku ora retik. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti khitan itu kalau kita lihat dari sudut pandang sejarah niku faktor saking nazar. Nazar niku janji. Mula kula sampean nek wis do duwe janji aja pisan wani mengingkari. Nek nazar aja ingkar, nek janji aja mblenjani. Ngono kuwi ya abot to, Pak? Abot.
Kula sampean ki nek duwe karep ya janjine sakpore. Biyen lho nalika nikahan, janji sik diwaca temenanan di hadapan banyak orang, rikala maca senggot taklek. Ora bakal menganiaya istri, menyakiti badan jasmani istri. Nyatane pirang-pirang sing do maca senggot taklek tapi ngantemi sing wedok, ngeplaki sing wedok. Enten mboten? Malah ana kasus nyiram sing wedok nganggo air keras, ana meneh kasus membunuh istri. Masya Allah, apa kurang janji biyen? Kula sampean biyen rikala isih ning jero weteng niku jebul ya duwe janji karo Gusti Allah. Sok kowe tak wenehi urip puluhan tahun tekan tuwa umurmu gelem ora bekti marang aku, kasare rembug. Kula sampean do jawab, "Purun Gusti, wayah salat kula nggih mengke salat nek wis tumeka wektu tiba. Kula mengke nek panenan nggih zakat, Ramadan nggih kula mengke poso, nek wis sugih cukup kula nggih haji." Akhire kula sampean diuripke tekan tuwa niki. Nyatane salat nggih delelah. Lho iki kabar kok daerah wetan rame lho, wong Klithah iki. Mula kita kandhake. Apa wong Klithah kuwi do ndaut wonge do ora salat jebulan. Bener berarti niku. Ayo bener no iki. Mulane kok daerah wetan rame wong Klithah iki nek do ndaut jebul do ora salat. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Enak ra ngono ya ora gembor sampean enggak. Sami kali pisang, wit pisang. Gedang niku mbiyen nate duwe semboyan, aku ora bakal mati nek durung uwoh. Mula gedang mbiyen ku matine nek bar woh. Mati dengan sendirinya lho, maksudnya mboten dikethok kali wong. Tapi suwe-suwe gedang niki ternyata semboyane luntur. Akhirnya sakniki akeh gedang rung nganti uwoh wis glagar mati. Uwoh rung nganti iso dikonsumsi glagar mati. Gara-gara gedang kepangan tongkro. Penyakit stres niku lho. Niku cara wetanan lek ngarani tongkro. Kula sampean ya ngono. Napa mbiyen duwe janji saiki kok ndelelah? Jumatan mawon mangkate jam 12:30, 12:30 ya wis tekan omah. Ngono iki berarti rak ya mung sak jam to niku. Nah, contoh enteng mawon. Ngoten niku kira-kira kok ning masjid njur listrik mati, kipase ya mati. Sungkep, semungkep. Kira-kira ngono kuwi sampean bawetah apa ya ngrijak. Ngrijak nggih? Ngrijak sing kathah ngrijak. Nah, niku maknane pancen mulai luntur. Napa menungso janjine kok luntur? Ya kaya gedang wau sebab dipangan tongkro. Tongkro nyerang gedang niku mboten langsung godhong lan debok, tapi jantunge dhisik sing diserang. Kula sampean ya ngono sing diserang atine. Ati niki mengko elek, munggah mripat, nek gawe ngeti Quran ora jelas, nek gawe ngeti duit cetha. Ati iki engko nek wis kepangan tongkro, munggah ning gone lesan gawe maca Quran malese ra karuan, gawe nyuaraake napa rasan-rasan, wah semangate ora karuan. Menggok ning tangan gawe dermawan berat, gawe nampa bantuan enteng. Ya ngoten niku, Pak. Mudhun ning sikil gawe mangkat pengajian abot, gawe mangkat ning dangdutan enteng. Ngoten mula nek sing sakniki do mriki sesuk bengi rene neh rodok wengi, rodok lumayan. Soale saiki nggo ngaji betah, sesuk bengi nggo nyanyi ya betah. Tapi nek sing wis mulih kok sesuk bengi ning kene nganti suwi, lah kuwi engko. Kuwi berarti ora berimbang ngoten. Ibu bapak ingkang kula mulyakaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku menawi kita sikapi khitan saking sudut pandang sejarah muncule sangka nazar. Ayo rikala kula sampean kagungan janji, indahkan janji niku setunggal. Nomor kalih khitan niku menawi kita tingali saking sudut pandang psikologis, kejiwaan.
niku rupanya memantapkan seorang muktatin untuk pengamalan terhadap syariatnya. Wong iku sadurunge sunat aurate weruh wong liya niku isin, padahal ora reti nek buka aurat hukume haram niku ora reti. Tapi kira-kira aurate roh wong liya niku psikis niki iso kaya ngandani isin. Aku isih eling kok Pak, sunat rung mari. Perban ki dawane sak pore kuantil kae. Nyai kula kok iso pengin weruh. Padahal nyaine dhewe lak ya ora apa-apa to kuwi wong mahram. Tak weruh to nang aja nyai isin aku isin. Jare nyai wis gempi apa durung. Tetep isin ora oleh. Sinten sing ngandani? Mboten enten. Niku psikis. Dadi sadurunge sunat jaman biyen lak dereng enten kolah. Wudune wae ning Blumbang jam 5 wis do ngumpul ning tempat ngaji. Nek kula teng musala ya do dolanan sik. Mangke terus do nguyoh sak dhuwure ning darate Blumbang wau do nguyoh. Ora ngoten Pak Mir biyen nika. Malah nguyoh ngono ku ya weruh kancane ya ora isin. Nggonmu piye? Weruh ya ora isin. Nggonku ngene, nggonmu ngene. Sing siji somo, nggonmu ra kaya nggone bapakku. Ngene bapakku serem kok. Ya ana sing ngono. Ana neh sing nguyuh nggih dolanan ya kaya ron biyen. Nggih dolanan. Iso Mbah, iso gawe angka 8. Nguyuh kok iso gawe angka 8 barang biyen. Ki wong lanang-lanang lho Bu, nek wong wedok ra iso. Lho tenan nek wong wedok tekano sok kapan arep gawe angka 8 to ra iso. Ora iso. Huruf O. Lho nek wong lanang kan asli memang lincah. Wong lanang iku digawe saka lemah. Lemah iku nek diobong iso dadi kentheng, iso dadi boto. Tapi nek wong wedok digawe saka balung. Balung ku nek diobong dadi apa? Awu. Mulane wong lanang ya lincah isonan. Maca kitab, nguyuh madhep kiblat hukume makruh tahrim. Ngono ku nek wong lanang santri, oh maca kitab sing mabsutot mutawalat. Rupanya ada keterangan, maksudnya madhep ngulon kuwi mancure ben ora mancur ngulon. Oh, berarti wong nguyuh wong lanang pamane madhep ngulon ning mancure ngalor. Ora apa-apa jebulan. Lho ngene nek wong lanang kan iso to, Pak? Madhep ngulon mancur ngalor iso. Madhep ngulon mancur ngidul iso. Ye tamir ye mancur mendhuwur iso apa ora ye? Iso. Lho nek wong lanang isonan. Soale digawe saka lemah. Wong wedok saka balung beda. Secara sudut pandang psikologis, orang yang berkhitan itu rupanya telah ada modal dari dasar jiwanya untuk pengamalan syariat. Mula wong tuwa Pak Manan kudu neki-neki. Anak iku nek wis sunat justru status Islamnya menjadi berubah. Sebelum khitan disebutnya al-Islam al-ittibaiyah. Sadurunge sunat, sadurunge balik niku islame manut karo wong tuane. Mulane nek ana wong tuwa loro Islam kabeh, anak senajan rung tau maca syahadat dihukumi muslim. Nalika salah siji wong tuwa lorone ana sing Islam, senajan sijine mboten muslim, anak niki tetep dihukumi muslim. Jenenge al-Islam al-ittibaiyah. Tapi setelah anak ini balik dan di adat Jawa niki dengan tata cara dikhitan mongso ngancik akil balik, mongko islame anak niki berubah malah jadi al-Islam at-taklifiyah, Islam secara individu yang akan dipertanggungjawabkan oleh dirinya sendiri tanpa lagi ada sangkut paut orang tua dalam keislaman dan pengembangan Islamnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulakno wong tuwa niki bimbing. Hingga niki nek kula teruske, kula sampean sing do dadi anak. Pada saat anak itu telah balik, maka sudah selesailah tanggung jawab orang tua sebenarnya. Lho niki lho,
Anak niku nempun balik, mbok lanang mbok wedok, wong tuwa iku sak benere wis ora wajib menehi nafkah. Wong tuwa wis ora wajib menehi pakan. Lan umpama wong tuwa ana sing nekat, nggir, gandeng seliramu wis balik, saiki seliramu golek pakan dhewe, bapak wis ora tanggung jawab ngumpeni seliramu, ora dosa. Ora dosa. Ayo sampean kula do mikira. Kaya ngene iki nandakno berarti wong tuwa pancen rahmate Allah sing ditemplekno ning gone wong tuwa ora ana sing bandingi. Wis ora wajib ngeki pakan ya isih meso kei pakan nganti tekan. Nggih ta, tekan tuwa to. Lah kok ora tekan tuwa? Wong nyatane sunat wis balik, kei pakan, diragati pendidikan nganti rabi ya di golekno diongkosi. Omah-omah lho gaweke omah. Lho wis omah-omah genah karo bojo meteng engko ngapati wong tuane. Nek anak pertama rek wong tuane to niku mitoni wong tuane. Babaran ning rumah sakit wong tuane. Jajal omah-omah gawani werna-werna nganti anak wis lahir lho wong tuane ya sing repot kangelan. Nyatane akeh nyai momong putu enten mboten mriki? Oh malah nyaine wae dokoe ra karuan kok. Momong putu iki dokoe ra karuan, apa meneh anake dite akeh. Beda nek anake ra didit nyaine momong ya rada rasa-rasa. Ya anak dite akeh nyai momong dokoe ra karuan. Dak ana lerene, Pak. Mulane jenengan emuto, ayo dadi anak kaya ngene iki lho wong tuwa, senajan wis ora berkewajiban, rupanya wong tuwa isih nyekel kula sampeyan tanpa ana lerene. Alhamdulillah. Luwe-luwe ibu. Luwe-luwe ibu. Ibu niku istimewane ora karuan. Tenan lho. Wong weteng ngeleh wani muni wareg ya ibu niku. Weteng ngeleh wani muni wareg. Mulane nyuwun sewu ndek ruah Yai Khairudin. Kula niku ngaos ten ngene Ndalasem sisih Tedunan Pak Tamir. Kula nyetir rencang Demak kalih nderek. Lewat Toang Mutih Brahan iki lho, Brahan Mutih. Kula niku iso nangis dleweran. Loh kula. Nyetir karo nangis. Soale kula kelingan. Make mbiyen cerita kalih kula, Make Sumarni Gayang. Cerita kalih kula alitan kula make niku penggaweane kulak ndok pitik. Mak niku nate cerita kali kula kulak ndok pitik karo gendong budak niku mlaku sikil nganti tekan Muteh. Mula kula nyetir niku lewat Toang niku kelingan ya Allah, kula lewat mriki numpaki mobil, asenan, playune banter, musikan. Rumiyin mak kula golekno pakan kula dadi daging lan darah kula. Lewat mriki wektune awan terik matahari menyengat, mak mlampah sikil. Kula nangis gleweran. Mak niku biyen kulak endok gendong budak, tapi mak pun pengalaman, Pak. Pun nggawa buku terus niku mak. Kula ngerti niku biyen mak mung kulak endok nggawa budak to nggih. Tapi make kula isih eling wektu niku nggawa buku terus. Samake iki ungu aku ijeling. Cap kuntul mbok apa? Nggih, make jenggo buku terus senajan ora nggawa pen lho niku. Ora nggo pen tapi make nggo buku. Enggak gawe apa kira-kira niku? Gawe ngeker nggih, ditamir nggih. Gawe ngeker nggih. Ngeker napa? Lah ndok kok iso dikeker iki dititik apane to? Bu, dititik tuwa apa enom ngoten nggih? Lah nek tuwa, nek ndok tuwa titikane piye, Bu? Non? Oh, nek dikeker ngono kuwi rada ana ndembloke. Ngono Pak, ndok tuwa ki to nek dikeker diinceng ki ana ndembloke. Nek ndok enom bening ya Bu ya. Nah, mlakhire ngantos kula pindah niku audione waktu niku terus kula ganti flash disk, kula pilihke lagu Iwan Fals sing judule Ibu kae kalih kula menghayati. Mbah sampean hafal mbok ora kuwi? Lagune ngeten iki. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh
lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah seperti udara. Kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu, ibu, kula kali menghayati. Pancen nggih. Mulane emak niku mbok wetenge ngeleh niku sanggup muni wareg. Ngliwet mateng. Lawuh mateng kabeh. Anak undang mangan. Anak ana sing muni, "Make nderek dahar pisan." Apa jawabe make? "Wis kono do mangan sing wareg." Make ijeh wareg. Lho, Pak. Pak kok iso ngono kuwi? Sapanane iki tak kandhani. Pak kok iso ngono kuwi? Ra iso. Pak ki malah jalukane dingengei. Mangan lawuh enak, mateng, makane nyingkirke sithik, wadahi mangkok. Nggih ta, jikono sik ngengei. Anak takok, "Nggo sapa sih mak iku?" "Pak Amu." Pak Amu. Sayur jikoke sik nggo Pak Amu. Sembarang nggo Pak Amu. Mulane ibu-ibu sing do mireng kene iki kula kandhani, muga-muga pengabdiane sampeyan dadi wasilah slamete sampeyan tumeka alam akhirat. Soale wong lanang iku wis do terlalu pede. Sebab selalu di briefing para kiai selama ini dan mubalek, sok ning swarga sing akeh kuwi wong wedok, muni ngono donan kiai-kiai. Akhirnya wong lanang iki do terlalu percaya diri, dikirae nyingkir neraka gampang, dikirae mlebu swarga gampang, padahal wong lanang ngamal ngibadahi ganjarane gampang dianulir Gusti Allah. Nek wong wedok ya penak, ora ana sing ditolak. Wong lanang, Mbak, nglumpukke ganjaran akeh, aturke karo Gusti Allah. Diteliti jebul karo bojo ora tanggung jawab, batal ganjarane, hangus ganjarane, kobong. Karo bojo mau tanggung jawab, karo anak ora tanggung jawab, kobong ganjarane. Wong lanang kuwi angel asline, tapi do terlalu pede. Nek wong wedok hadise Nabi cetha, "Ma minim ro'atin ruddat a'maluha wa shadaqatuha." Ora ana siji-siji yo wong wedok sing ditolak ngamal-ngamal baguse lan sedekah-sedekahe. Blas ora ana sing ditolak, ditampa kabeh kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kejaba titik-titik, titik-titik, titik-titik. Kejaba iki tok. Sangger sampean ora katut kejaba iki wis bar. Lah sapa sing kejaba? Siji, illa al-kasalah, kejaba wong wedok sing keset. Keset ki napa, Pak? Keset ya keset males. Umbah-umbah wis ana mesin cuci ya akeh sing kotor nglempuruk ra ditandang-tandangi. Masak wis ana magicom pembantu ya ora mateng-mateng nganti sing lanang wayahe mangkat nyambut gawe. Keset siji dieling-eling, mula kudu trengginas. Loro, wal mannah. Mannah iku artine wong wedok sing ngene-ngene. Ngene-ngene iki apa ya? Lah ngamuk-ngamuk, ngomel-ngomel, napa cerewet, ngundat-ngundat, ngungkit-ngungkit, iki ya ditolak. Lane wong wedok sing apik omonge sing sithik. Kula niku maca ilmu komunikasi, ya Khairuddin. Ten ilmu komunikasi rupanya wong wedok niku sedina sewengi jare iku butuh omong kira-kira 20.000 kata. Wakehe kaya ngono iki jajal. Wong wedok iku sedina sewengi jare butuh omong 20.000 kata. Nek wong lanang cukup 7.000. Mulane kula mikir, mulane wong biyen lek ngomong nek wong lanang sak kecap, wong wedok 3 kecap. Lah wong 7.000 banding 20. Wong lanang esuk-esuk nyuwun kopi, iku cukup 2 kata, mpun memahamkan. Tapi sing wedok jawab nganti pirang-pirang padahal durung gawekno. Lho nyoto lho niku. Esuk-esuk lho wong lanang butuh kopi, 2 kata tok. Bu, kopi. Lho loro tok to?
Bu, kopi. Sing wedok kok jawab, kopa kopi. Gulane wae entek, regane mundak larang, didite tak maro bakul, tak golek gula sik, engko kopi putih apa kopi ireng, pira iki mau. Lah wis waki dah. Wis waki. Ya mulane niki nomor 2 wal manah. Wong wedok sik ngundat-ngundat. Ngene-ngene lah. Kakean cangkem lah istilah wong saiki lek ngomong. Nomor 3 wal manah. Manah banyak menolak. Manah itu artine wong wedok sing emohan. Wong wedok sing emohan. Emohan kuwi yo emohan yo emohan. Wis alasane werna-werna, ana danatis, ana dan kesel, pokoke intine iki emohan. Emohan niku nek bahasa Indonesiane ya banyak menolak, nek bahasa Arabe man'ah. Nah nek wong wedok ngene-ngene iki sing di anulir ganjarane. Tapi sampean kok trengginas, lembut halus, geleman. Iku berarti gampang ditampa karo Allah. Minallahumma. Nah, tiang sepuh niku ternyata kewajiban awe nafkah asline mung tumeka baleke anak, tapi tanpa ana kendhate mulayo anak padha eling kesaenane tiang sepuh marang kula panjenengan sing boten wonten lerenipun. Ngaten nggih. Lan niku maknane kula panjenengan mundhut hikmah pelajaran saking syariat ingkang dipun wastani khitan. Lah khitan niku menawi kita tingali saking sudut pandang fikih hukume wajib. Wong lanang ya sunat wajib. Kok ngono? Nggih, sebab kullu ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Setiap perkara sing ora iso sempurna kejaba anane perkara liya kang nyempurnakake, mongko perkara liya kang nyempurnakake iku hukume dadi wajib. Contoh, wudu mbasuh tangan niku batesipun namung tumeka sikut. Dadi sikut niki bates. Tapi ora bakal bisa sempurna lae mbasuh tangan nek sikute mboten katut dibasuh. Berarti mbasuh sikut hukume malih wajib. Sebab iku mimbabi mala yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Setiap sesuatu wajib yang tidak bisa sempurna tanpa adanya sesuatu lain yang menyempurnakan, maka sesuatu lain yang menyempurnakan itu hukumnya menjadi wajib pula. Basuh sikil batese tumeka polok. Polok niku bates. Tapi ora iso sempurna basuh sikil nek mboten ngatotake basuh polok. Mulane basuh polok hukume dadi wajib. Lha ngaten lho maknane, Pak. Kula sampeyan istinja cewek nguyah ora iso bakal sempurna tanpa kulit penutup kelamin niku dikethok. Mulakno ngethok kulit penutup kelamin laki-laki hukume wajib sebab ndadekno sempurnane istinja. Lha ten mriki niki hukume dadi wajib. Tapi dipun wastani min sunani Rasulillah. Sebabe niku dipun ayahi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lahir sunat. Nah berkaitan kalayan niku kula sampeyan difigurno kalih Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ada 10 kesunatan yang sayogjanya kita indahkan. Sing 5 manggon ning sirah, sing 5 manggon ning awak. Niku kon nglakoni. Berkaitan sunat. Napa niku? Pertama sing manggon ning sirah ngendikanipun Ibnu Abbas, halqus sya'ri, cukur rambut sirah. Nah, memotong niku, memotong rambut kepala sunah. Sirah rambutnya apik dipotong. 1. Kejaba sing tirakate runggar. Nomor 2, qasus syaribi. Cukur bringos. Bringos niku saene
potong. Nek jenggot kesunatane diingu. Tak ngerti kok ya resik kabeh niki. Sak brengos sak jenggote senter panggung niki resik sedaya niki. Termasuk kula ya Khairun. Ngene kula ya ilang kabeh niki. Dadi qasus syarif niku maknane niki cukur brengos. Gunting brengos niki saene dipun guntingi. Lajeng nomor 3 sing ten sirah melih asiwak menggosok gigi. Luwe-luwe nalika tutuk niki rasane kecut nggih. Indal nalika owahe cangkem kelawan rasa azmin kaya kecut. Sayangi kula sampean wis kadung kulino. Nek cangkeme kecut ya ora sikatan ning malah do golek udut. Mulane wah kecute ngene ndi udute malah ngono. Iki cara syariat niku asiwak nomor 3. Nomor sekawan al-madmadhah berkumur kemu. Nomor gangsal al-istinsyak nesep toya irung. Niku 5 yang ada di kepala, urusan potong memotong dan kebersihan. 5 melih ten gene awak napa niku nomor setunggal natsful ibti. Natsful ibti ku maknane mbabuti wulu kelek. Wulu kelek niku rambut kelek napa wulu kelek? Wulu kelek nggih. Niku kesunatan dibabuti. Dibabuti Pak, luwe-luwe sing babut sing wedok. Aja diobong. Wah, aku ngaji ning narukan iki ana kanca senori. Niku kamar wis sempeke sapore malah rek bensol diuripke ning ngisor kelek kene. Kobong wel wah ambune morak-marik ra karuan kene. Kesunatane niku dibabuti. 1 natsful ibti. Nomor kalih taklimul adhafiri. Ngethoki kuku. Niku nggih disunahake nomor kalih. Nomor 3 halqul anati. Halqul anati niku maknane nyukur wulu kempung. Wulu kempung niku nggih wulu kempung. Piye iki tamir ngene iki ta. Iki nek tak genahke apa anane engko arek kiai ngomong saru. Ora digenahke weteke ora paham. Paham mboten sampean wulu kempung? Paham nggih? Nggih mangke nek ora sing durung paham mangke ten ngomah rembugan kali garwane. Sing wedok nek ora paham takok wulu kempung ki ndi to, Pak? Sing lanang ya ngono takok. Engko nek isyarat petuk ora ketemu, ora paham meneh ya sesuk dirembuk ning tingkat RT apa piye ngono. Wulu kempung iku kesunatan dicukur. Ning ya sak derma dicukur dipotong. Ora kena dibentuk-bentuk ora oleh. Lho ana sing do bentuk-bentuk barang kok. Nggih, nomor 3. Nomor sekawan al-istinja. Cewok hajat cilik utawa hajat gede. Niku hukume wajib ning disebut min sunani Rasulillah. Ngoten lho. Hukume tetep wajib ning disebut min sunani Rasulillah. Nomor gangsal al-khitan, sunat. Nah, mulakno niki dalu kula panjenengan diaturi rawuh wonten walimah khitan. Hajatipun Kang Manan niki muga-muga walimah niki dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Lan walimah menika dados wasilah putra kaparingan akal ingkang mangkih kisenan ilmu lan kaparingan ati ingkang mangkih kisenan tata krama. Sebab barang loro niku kudu mlampah sareng. Nek ana wong ngalim akale kisenan ngilmu akeh ning atine kok ora ana tata kramane niku jenenge wong alim ora saleh. Akhire resikone ngapusinan. Nek ana wong atine apik tata kramane apik jenenge wong saleh. Tapi kok akale bodho mboten enten ngilmune jenenge niku wong saleh tapi mboten ngalim. Mengkeh resikone niku gampang kapusan. Nah ngeten. Lah supaya ora ngapusinan kudu saleh, supaya ora gampang kapusan kudu ngalim. Nah niki kita dongaaken muga-muga sinembadan wonten ngarsanipun pangeran. Lan panjenengan ingkang sami hadir ampun cilik aten
Allah tidak akan menyia-nyiakan kebaikan setiap hambanya. Sekecil apapun kebaikan itu, Allah pasti akan perhitungkan. Rikala kula sampeyan damel senenge sedulur kanca lan tangga, sok kula sampeyan nalika duwe hajat, wong liya gampang gawe senenge kula sampeyan. Rikala kula sampeyan gawe puteke liyan, teng donya pun wonten hukum timbal balik. Ya wong liya bakal gampang gawe putek kula panjenengan. Ngaten nggih? Muga-muga manfaat faedah lan sampun jam 10:30. Monggo kita tutup kelawan doa lan mangke kula lan panjenengan sedaya saged beraktivitas sanesipun melih. Ala husnin niyah wa ala niyatin sholihah wa li hadratin nabi wa li husuli maqasidi sahibi hadhil hajah bi hadhil walimah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Rabbana ya Rabbana taqabbal hadhil walimah ba'dal qabul. Nas'aluka ya Allah antarzuqona auladan ulama sulaha adibba wa nas'aluka ya Allah bihadhil walimah antaj'alana wa auladana waj'al al-mukhtatina alaik Ahmad al-Ghifari ibna Najatul Manan min ahlil ilmi wal khairi wal Qur'an wala taj'alna wa iyahum min alisyarri wal dhairi wa tuyan. Nas'aluka ya Allah ya Rabbana bihadhil walimah antarzuqona tulal umur ma'as sihhah wal afiyah wal aman wal kifayah wal yusrah jami'al umur umuriddin wa dunya wal akhirah. Salimna min afadid dunya wa adabil akhirati wa fitnatihima. Malikna min khairid dunya wal akhirah wa dhallil lana si'abahuma innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqih Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu bapak sedaya atur kula cekap mekaten kesabaran panjenengan kerantos tumeka paripurna kawula lan ugi sahibil hajah ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun. Khilaf lan kirangipun nyun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.